Lek karo aku YouTube iki tenan. YouTube ku ki karo hasil teknologi nek kurang-kurang ewu. Aku ki yo isin jare. Ngomongi karo aku ki sebelum. Karo sampean iki. Wah iki bisa. Iki biyen didikane awake jaman iki do manggole sakmene. Tapi saiki di dhuwur. Iya. Larang iki saiki tanggapane karo awake. Ngomongi kok. Dalan mayang kan sedih kok 15.000. Iki saiki meneng-meneng ketua anu lho, ketua Pakodatu lho Mas. Alah. Jadi ki arep wewe aku sungkem aku, sungkem. Alah opo, Bu? Ayo le. Apa? Nembang sak sirmu kowe nyanyi apa aku arepe aku hiburin. Penari latare. Ngarep. Oh ini ngene. Aku ki YouTuber ki wis malah nek karo aku ki Mas. Ya Mas ya. Kok sembarang Yo. duit. Wis ngono nyanyi dhewe. Sing penting ngene-ngene lho. Sehidup semati ya lho. Seneng kamu ki kok sing hidup semati. Orang momoy pokoknya semati urip Iya. pokok cinta. Iki karo Dek Cantika. Hah? Apa? Kabeh. Oh iya apa? Lagune. Sinden kok leren iki apa? Lagune cinta sehidup semati. Wes penting kancaran Mas itu. Ngono lho. Penak-penak iso. Yo ora penak. Oh alah. Ya, lagune dheweke kondo cintane nganti kiamat. Wah, nadamu lho. Kiamat. Aku ki ya lali lho tuh, ya maca. Lah model jenenge gliak-gliak, watane kecandak. Ayo Mas Atok. Sarah-sarah watane greyek-greyek. Iki wae jalane Kang Atok tekan Jaipong. Sehidup tak semati to. Aku lali lho tuh. Apa aku? Ben ya. Iki piye to? Jalane wong kang sugih rasa sujana. Ora liya yen dheweke arep dipepeda. Kuwi tekku kuwi. Oh, pinter rasane nesu aku cinta. Dheweke kondo cintane nganti kiamat. Tresnaku ora bisa Hujan di malam hari sayang, kau punyaku sendiri. Udah kau boleh dewe. Ayo memuji murid bisa kasembatan. Urip keprayan nganti besok puputing jaman. La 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 la. Oh cinta kaya di surga. Saka rutana ora liya yen duweke arep dipepeda. Kuwi tekku weke. Oh cinta aku suka. Aku
besok kukuting capat la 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 oh cinta kayak di surga oh Sas. nggih menika tembang ingkang berjudul la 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 Oh la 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 la. gure mek la la Judulnya la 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 la. la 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 Jadi itu dalem Kang dikarenakan ini tadi bagus.